Meraina semubang Hyang Aruna ka dinetraning muka rapuh sabdaning kugila ring kanegara saketar neketong ning aku ler wawa sing pine panso toke ngayam wana marak mangu ing pagakan Master Musidam saring bawana langgeng mboya panglingkang prapta ning kayiwangan Kundarandira bawana sukma wicara Arjuna lan sukma wicara Adipati Karna Arjuna padha kanthi raharja sak prapta kita Luno namit pasang kalimantabi tinebena nyelodoni dumaweng tawang-tawang linepat ing tolak manu pukulun kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk yaya ulun tampa mbaya lewat pangestu ulun tampanana sukma wicara sampun sanget anggen kawula pundi Karna ya Suryatmaja padha kanthi raharja sak prapta kita wonten pangandika ngadhawuh paduka pukulun praptanipun ingkang wayah pun Adipati Karna wilujeng kula ngaturaken bekti kula kunjuk yaya ulun tampa Arjuna wonten timbalan yektine apa kang dadi panandhang kita panjenengan ulun wis priksa malah sak mangke pukulun anggen kula sowan wonten ing kayiwangan Kundarandira bawana wonten ngarsa paduka Hyang Pikulun padha wenang kula namung badhe nyuwun dawuh kados pundi lelampanipun ingkang abdi teka dados kados mekaten menika pukulun Arjuna kula wonten timbalan jeneng kita mboya perlu kuwatir jernyatane kabeh lakon mono mesti ana ya kuwi pangrereme liripun jeneng kita mboya perlu kuwatir ing ancas kita kepingin jaluk baline negara Ngastina mono merga pancen kinarya sarana konduring garwa loro inggih lan sarana konduring garwa loro jeneng kita sakloron kudu laku tapa ngrame lajeng anggen kula lampah tapa ngrame kados pundi Arjuna wonten timbalan Karna wonten timbalan pukulun aja kuwatir wektu dina iki ulun dawuh lawan jeneng kita ulun maring sabda jeneng kita sakloron ulun ganti ulun salin dadi Bambang Sukma Lelana ya Arjuna ingkang minangka Bambang Sukma Sekti banjur Adipati Karna jeneng kita ulun salin jeneng Bambang Sukma Lelana sak banjure kuwi ulun dawuh kelawan jeneng kita supaya mudhun ning Madyapada ana ing negara Sanyaruri ing kono bakal nemu trontong-trontong selaing pepadang Arjuna apa dene Karna ya Sukma Sekti apa dene Sukma Lelana nggih miat langening ngalang yana klar pandan moncarati non ler kakonang surem sorote tanpa padang
kasor lan pacaring purnameng gegana ong sing ati-ati mboya perlu grusah-grusuh inggih ngenteni tibaning lakon mono kudu nggunakake rasa ngestaken dawuh paduka pukulun menawi sampun tetela dawuh paduka maling kang abdi nyuwun pamit ingkang abdi nyuwun pamit pukulun Sukma Sekti apa dene Sukma Lelana ingkang ati-ati aja kaya bocah cilik Sukma Sekti lan Sukma Lelana bagus sumunira kang kamanungsan Kakang Adipati apa yayi ya Kakang Sukma Lelana aku ki bingung apa kang dadi sababe Yayi Sukma Sekti ana ngendi to janjane dununge negara Sonya Ruri alah engko nek digoleki rak ya ketemu wong mesti negarane iki negara jembar dadi ora mungkin nyelempit piye ora mungkin nyempil ora kuwi sing tomongke wong kok senengane ya lon-lonan mlaku iki mlaku mangulon terus ora ketemu karo negara Sonya Ruri Yayi Sukma Sekti ing tansah marepamaring Sukma Sinukmaya winaya ing ngasepi kaya ana pawongan sing prapta mrene dicoba sapa wong sing teka Yayi den prayitna
Semure reseka balik titiyane Gandayani Trisunya Purnama sasi Najan to aku lagi wae sepisan ketemu nanging aku wis mangerteni yen to iki Panakawan niki sinten enten satriya bagus mongko pun priksa kalih kula Kyai Semar pun priksa sing mburi kuwi Panakawan Bagong pun priksa lah kok dadi sampean pun priksa lah kok dadi sampean pun priksa aja nirokke wer ngerti wae mergo kowe iki pancen piyai ingkang kondang nadanta kowe mung wong kere atos warane mir menengo wae Kyai Semar merpeki kelawan aku nuwun sewu sampean niku sinten iya aku iki Bambang Sukma Sekti sing wingking niku iki kadangku Kakang Sukma Lelana aku Lelana Sukma Lelana iya Kyai Semar aku Sukma Lelana Kyai nggih ana wigati apa merpeki lawan Bambang Sukma Sekti kula nyuwun tulung kula nyuwun momongan kula nggih Ndara kula Ndara Abimanyu niku kapikuting mungsuh mboten mangertos wonten pundi dunungipun Raden kagyatri sang kapiranguri nangkul kinempit-kempit dosang retaning bawana ya keto kang walang ati ya jagat pangestungkara Kakang Sukma Lelana apa Yayi Sukma Sekti mbok menawa iki dadi lantaran awake dhewe ketemu nemokake negara ing Sanyaruri ya wis dituju wae kuwi Panakawan dikandhi ayo Kyai Semar tak derekke ngetutno sak laku jantraku teng pundi ngupadi bendaramu ya Raden Abimanyu ati-ati lho mireng nek gur kaya lakon sing dek tanggal pira kae lho kowe meng nyokot cengelmu terus kowe mati ngono kae lho aja kuwatir Bagong aja kuwatir lah nek ngaten nggo kula dherekaken Raden
ngambararom ong ngambararom sang kusuma yatal mawur matu bronto ong Yayi Anduyawati nggonmu temandang teka cepet banget urung sawetara nggonmu ngupadi Raden Abimanyu lah kok bali wis mbondo wonge Batu-batu kok Prabu kula mriku nek temandang niku ceket kancane ceket dulure gelis kancane cepet mindak mengke selak katenangan sangjaning para kawula kathah ndelalah kula angsal enanipun Raden Abimanyu kowe kuwi sapa kok ana ratu wong wadon kowe kuwi sapa Raden Abimanyu ndak tepungke ya iki Nating Sunyaruri Prabu Kumalawati sing nggawa aku mau sapa kula Raden kula pun mate Anduyawati inggih apa ta wigatine wondene kowe ngrangket karo aku menika atus pundi sinuwun Raden Abimanyu ana paran yektine aku ora arep ndadekake kowe tumbal nanging kowe arep ndak angkat dadi putra adipati dalem negaring Sunyaruri Raden Abimanyu mula Yayi Anduyawati kula wonten timbalan bandane Raden Abimanyu iki culna inggih merga wis ndak angkat dadi putraning Sun Yayi Mulat mara sang bagus asmunira kang kamanungsan ong dereng ngantos paripun iku sampe mbal wacana tan kawusa wonten negaring Sunyaruri nampi praptanira Bambang Sukma kalih nenggih sang Sukma sekti miwah sang Rat Bambang Sukma Lana dadya kagat kang samya mulat Kadhe karenaning kaswase yaning marga amalat kuweng sang Gandawastrat maja ana satriya nom-noman munggah ana ing Datulaya Praja negaring Sunyaruri. Kowe sapa Raden? Takon marang aku. Ya iki satriya kang ora duweni kasatriyan. Ya aku satriya Klyang Kabur kanginan Endang Kebarat. Ngendi papan dunungku ya ing kono. Asal usulku aku Bambang Sukma Sekti. Bambang Sukma Sekti dasar kepara nyata.
Kowe sapa? Ya iki Ratu Sanyaruri Prabu Kumalawati. Oh alah kepalet. Ana wigati apa Raden Sukma Sekti? Ayo ndak jaluk. Satur ingkang mapan ing sak pengkeranmu kae wenehna marang Bambang Sukma Sekti. Tak jaluk Raden Abimanyu. Mergo digoleki kelawan momongane Yoki para Panakawan. Jaja muntablir kinentap duka yayasinipi. Netra kocak ngondarandir. Bambang Sukma Sekti onong paran. Yen to pancen kowe arep njaluk kelawan anakku Abimanyu, kowe kudu nadhahi dayaning pusakaku. Ayo arep ngetokake pusaka apa? Tampan ana dayane panah Kyai Arga Dedali. Ngener dadamu ora panes ora sirna marga layaja diundang nata Sanyaruri Prabu Kumalawati. Gage tamakna Prabu Kumalawati. Semanten pun samapta Sang Prabu Kumalawati arsa ngeneraken wujuding panah ya pusaka aran Kyai Arga Dedali. Den tamaken wonten dadaning Sang Bambang Sukma Sekti boten sirna margalayu malah datan tumama. Pusaka ical kakedhepaken netra nglumpruk tanpa daya nggih Sang Prabu Kumalawati wau. Kula nyuwun pangapunten sepinten kalepatan kula. Kula nyuwun pangapunten. Kena apa dadi kowe nglumpruk tanpa daya kaya mangkono Kumalawati? Apa mung semono kadigdayanmu? Sampun kula nyuwun pangapunten. Kula aturi amikut anak kula pun Abimanyu sakwadya balanipun Prabu Kumalawati. Yen to pancen kowe manut sartane bangun miturut kelawan aku ya tak sembadani nanging aku njaluk Prabu Kumalawati wonten timbalan kowe sakwadya balamu wektu dina iki uga kinen sowan ana ing praja negara Ngastina sak perlu ngrangket Begawan Durna kanggo tumbal tentreming Sanyaruri mergo aku mangerteni wektu dina iki negaramu nedheng ketaman pagebluk inggih ngestaken dawuh Kakang Prabu Andana Dewa. Ana dawuhmu apa, Yayi? Ayo kabeh wadyabala dikandhi budhal ning praja negara Ngastina. Begawan Durna dirangket. Njaluk pamit, Yayi Prabu.
para Pandhawa nyoga mulung mangung sir Koko Prabu Baladewa Yayi Ndarawati ya nembe kemawon kula menika badhe medal saking negari Ngamarta malah madu Kanjeng Koko Prabu Baladewa mrepeki kelaning Kang Rayi boleh kakangku prapta mrene Yayi Kresna wonten timbalan lagiwipun kakang karep mungganing Datulaya Praja Negara Ngendraprasta lah malah wis ketemu karo Siadi ning kene ngopo kowe ning kene nggih kula kaliyan Arjuna menika nampi dawuhipun Yayi utawi kula kaliyan Werkudara menika nampi dawuhipun Yayi Prabu Puntadewa kula kinen sumusul kelawan Yayi Arjuna wonten Praja Negari Ngastina Prabu Wela Kresna wonten dawuh Arjuna wis mati dos pundi Arjuna wis sirna margalayu ndak kandhane ya kanan negara Ngastina wektu dina iki lagi werit merga Bapa Durna nalika semana disuwuni-go pamrayoga dening Yayi Prabu Jaka Pitana kepiye nggone bakal mene wangsulan kelawan Arjuna. Malah Arjuna dijulung tungkul. Begawan Durna ngligok ya Cunda Manik malah sirna margalayu Kresna. Kagyat risang kapirangu. Rinangkul kinempit kambit. Jagat pangestu Ngaradara. Apa bapakmu kuwi pantes tok sembah, apa bapakmu kuwi pantes tanggep guru? Wah, Lirewi. Adimu Janaka dipateni karo Begandurna ki lho. Wah, edan. Bule, piye Werkudara? Jlidheng. Piye Werkudara? Ayo tak dirake budal negara Ngastina. Durna ora pantes dadi gurune Werkudara. Prabu Duryudana Dwaring ingsun Werkudara walana ngandika den kapareng Bawa Durna wonten dawuh nggih Paman Sekuni wonten dawuh kados pundi nggih sareng bibar mejahi kalian Pun Arjuna kok cajak rengu pasuryanipun. Pripun kene kok kaya duka ngoten? Kok kaya tengu? Rengu pasuryanipun. Sajake katon rengu. Wonten apa niku bilih sampun langu dangu. Sing langu ki apane? Mang goleki dhewe kula mah kok yahene goleki barang langu niku mah. Oh, Durna. Kula kuwatir. Kuwatir dos pundi? Kuwatos dos pundi? Sasampunipun Arjuna dipun mejahi dening Paduka Durna, mengke menawi wonten dukanipun kadang-kadang kula para Pandhawa kadiwaran. Kados pundi kawontenanipun Kang Putra? Oh, dados mengaten to nggih. Nggih. Nuwun sewu ta. Kula niku dadi gurune Pandhawa lho. Nggih. Kula niku dadi gurune para Pandhawa. Puntadewa Werkudara Janaka Kula Sedewa niku murid-murid kula sedaya. Nggih.
Nek Janaka utawa salah sijine mati, salah sijine Pandhawa mati niku Pandhawa liyane ora bakal wani-wani kalih Gandra merga kula gurune. Pramila sampun ngantos kuwatis. Kuwatir. Kuwatos karo kuwatir dadi siji kuwatis. Para Pandhawa mboten badhe wantun kalian ingkang Bapak Sungka Limangger. Sing amang sapa? Lho, sing amang kula. Lho. Kok nek nganti Werkudara jelek tekan kene terus sampean digoleki. Wah, endi Durna terus didak sirahe nyek. Mboten wani Dik Pati, mboten wani. Malah Werkudara sisan kula tamani Ki Aja Manik ben wafat. Ngaten nggih. Niku omongan sampean dhewe. Omongan kula dhewe pun mboten sange ya kali kula. Pandhita kang kinarya wangsit pina kompangang acaping tawang dereng ngantos paripurna kang sampe mbal wacana praptanipun Prabu Kumalawati miwasang rekana Pati Andayawati karo kaget Sanggya Prasata Kurawa. Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kenjang alis risang mawe kandrung jagat pangestu menika wonten Nalindra putri patuko sinten Prabu Duryudana nderek witepangan inggih kang abdi pun Nalindra ing Sanyaruri pun Prabu Kumalawati kula pun kaya Pati Andayawati sinuwun Prabu Kumalawati kalian Pati Handayawati inggih wonten sedya menapa rawuh teng Praja Negari Ngastina mugi ndadosna ing kamuningan ing sakmangke negari kula ing Sanyaruri menika Taman Pagebluk kamangka wisi ing Jawata badhe tentrem negari kula menawi ingkang rawuh wonten negari kula menika Begawan Durna Anak Prabu, bawa turu kadiwaran. Nyuwun pamit. Samangke kula ingkang badhe maloyaken praja negari ing Sanyaruri. Kangge ngaten to? Nyai Ratu. Inggih Begawan Durna. Menapa paduka saku? Kula sagah. Menawi sagah. Monggo kula dhek. Kula aturi ngentasi wonten alun-alun negari Ngastina, Nyai Ratu. Bodhono kok sagu kemawon. Sagu nggih. Mesti kula mengke teng mriku terus entuk bojo loro ayu-ayu. Teko kados mekaten. Coba ta, menika wong loro nika wau mesti nek njaluk tulung niku mesti menehi opah. Ya pantese to. Mesti nika kula sawang tesih prawan kok bokonge dereng melorot kok. Sampeyan ki ngerti-ngertine. Ngerti mawon, Dik. Pun kula dherekaken. Oh nggih.
Begawan Durna. Kowe arep ngerti karo aku Bambang Sukma Sekti. Ayo, apa-apamu? Kowe Sambato ngarwara ora bakal iso wal saka regemane Bambang Sukma Sekti. Kowe iki sapa e? Aku ora ngerti karo sampeyan Raden. Culna Raden. Petro. Nun. Yeah. Petro iki kayake. Heeh, Penemban. Ngapa? Tulungan aku. Mah. Wong iki ndaraku, bendaraku. Sapa? Ya sing ngantemi kowe kuwi. Sapa? Ndara Sukma Sekti niku bendaraku lho, Penemban. Ndangdut, kok ndangdut. Ndraduk. Ngadong dawuh, Ndara. Iki pendhita iki ajaran kepiye wae karepmu, sak karepmu lehmu arep menehi paukuman. Oke, mriki. Rene. Melu aku ora. Niku ngadeg. Ngadeg. Urung wayahe ngadeg. Oh, ayo. Wak iris lambemu aja. Marep rono. Ngadeg. Tangane dibondo. Piye Mbanda? Ning ngarep, iki ngarep iki. Ya, aja dicaplasi Petro. Kok edan kok ora. Senengane kok ora gong. Nggawa papan tulisan rene le. Apa? Wis sak nemune. Iki Tru, ebar wae ya, Tru. Aku gedhen. Oke ana sing luwih cilik iki. Kuwi tek TK lho, Gong, utawa jipuke ora. Iki samudara. Arep mlayu kok mburiku kali. Senengane kok ora. Gorene, Gong. Oke. Padake pendhita kaya ngene ora pantes disebut pendhita. Apa, Tru? Ndi bare? Wah, iya. Piye to kon takon golek ebor kok. Ebore mau ora entuk karo Bu Guru. Antuke apa? Iki meng iki. Ya meng dulang putih iki. Aku kurang gedhe kok, Gong. Aku nek adem ra yo gedhe dhewe. Tulisane. Senengane kok ora mangsaku Durna ki ora dihukum kaya ngene. Arep tau hukum apa? Deloken wae. Kowe kok ya entuk-entuke pulpen nyolong. Wong kok le metakil. Siapa yang melewati Durna harus ngiris. Bila tidak mau harus bayar denda. Wela. Aduh ya. Wah, apik terus, Guys. Iki nek wis ngiris entuk pira iki? 20. Wo ya. Aduh ya. Liyane aja kerpundake tok. Oh, iki. Aduh ya. Bakong aja edan kowe. Ben ora ngene iki jenenge hukum pecis. Picis. Hukum picis. Nane kok ora ya dinteni liyane iki sing dirawuh kuwi. Ndara Setyaki kae, Tru. Setyaki arep ngapa? Niku diwaos niku plakate. Aduh. Setyaki aja. Gendang darane iki rada kesel niki piyagane iki. Pisan wae wong tuwa ndak modar. Senengane kok kaya ngono. Sambatoh wae Begawan Durna. Tak gendonge kowe sing gawa lading karo
tulisane iya Petra ayo siapa yang mau jadi psikopat lah kok malah kanane dadi gegirisi paman kanan dawuh melajar patus pitulungan mangga ngger sesumbar mawalendra bumi gonjing ing Yayi Prabu Duryudana Koko Prabu Kresna risak kawonten-wonten praja negari Ngastina awit wontenipun Bambang Sukma Sekti kaliyan Dewi Kumalawati kang Mulasara Bapa Durna nyuwun senjata pitulung Werkudara oh Yayi Prabu Jaka Pitana njaluk senjata pitulung tulungi ning aku njaluk supaya ning Janaka dililani lungguh ning Damparsana. Ya wis ora apa Werkudara, kok ora bu monggo. Monggo Yayi. Nyalang kelar wancan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang ladal ana ngendi durunge Dewi Banowati lambu aku dhewe ya ora ngerti kae tak sawang nata Ndarawati macan karo ula. Iya sinuwun. Sapa kowe? Aku Jati Pitutur, aku Pitutur Jati. Pitutur Jati, Jati Pitutur. Ayo, ayo. Padha golek apa? Golek beburon. Ora ana kidang menjangan. Odo kowe buronku, odo kowe buronku. Lah terus apa? Buronku Dewi Banowati. Lho, apa ya nek critane kewan kok arep ngepek menungso enek wae Adurna kae bojone jaran ayo pok dunungke apa ora ning endi Dewi Banowati ayo tak tuduhke aku sagun nuduhke karo kowe ning aku njaluk satriya sakloron sing jeneng Bambang Sukma Sekti karo Sukma Lelana kae patenana njaluk pamit wah asem itu nalika semanten campuk anenggih wujuding Sardula kalan wujuding Taksaka ing kedadosan saking raganipun Narpati Karna nalika semanten campuh kalian satra kekalih nenggih Bambang Sukma Sekti nyang Bambang Sukma Lelana ngibarat kaya curiga manjing rangka warangka manjing curiga nalika semanten Bambang Sukma Sekti manjing angganing Sardula miwasang Bambang Sukma Lelana manjing angganing sang wujuding Taksaka ingkang aran Jati Pitutur
Bali kaya wingi uni sami sakala nenggih Adipati Karna miwah panengah Pandhawa. Jebul sayekti kuwi mau Janaka karo Yayi Adipati Karna. Inggih Kaka Prabu. Inggih Kaka Prabu. Wah. Jlamprong karo Karna kakangku. Iya Yayi Werkudara. Karna lele. Iya. Karna lele senengane ora. Arjuna wonten dawuh. Aku tak takon. Inggih. Sejatine Ratu Sanyaruri kae mau sapa? Sak wadya balane kae mau sapa? Nuwun sewu menika sejatosipun menika garwa Madukara Punwara Sembadra. Oh alah. Terus patihe kae mau menika pun Sri Kandi. Terus mau tak sawang ana ratune Ratu Rada Goblok. Jare Prabu Anggana Dewa kae mau sapa? Nika prunan kula. Sapa? Alpan Kocluk niku. Nggih pun Antasena Kaka Prabu. Oh alah, nggih. Terus kala pralebda kae sapa? Nika Gatotkaca. Wah, mbok ya dijak kondur to Janaka mesake kanane kaya ngono kae lho. Sang Begawan Durna ingkang den pulasara dening para Panakawan miwah para warga ing Ngastina. Awit Sang Begawan Durna ingkang den hukum picis dening Sang Ponakan Petruk Kanrung Bolong. Aduh. Nalika semanten Mulatnata Ndarawati ingkang nyuwun mangapura wonten kesaning Sang Begawan Durna. Begawan Durna nglumpruk tanpa daya. Bapak Durna inggih kula nggih nyuwun pangapunten. Wong kaya ngeten mboten sadi ngapunten. Truk. Ladinge mondi? Ha iki. Sinuwun Ndarawati arep ngiris. Ngiris apa? Ngiris titit apa iki arepan? Oh, aku iki. Ora Petruk wis gawanen. Oh, mboten sida, ora. Niki pripun kula nyuwun pitulungan. Bapak Durna wonten dawuh. Waton lahir batin anggen Paduka Bapa Prembandurna. Nyuwun mangapunten kaliyan ingkang putra kula lilani. Bagong. Pripun? Paukumane Begawan Durna diluwari ben kondur saka 5. Nyuwun mamen matur nuwun nggih. Wah. Kok kaya ngono. Werkudara. Oh. Sing urung rampung dirampungi Kurawa sajak ora nrimake. Yo.
madangi jagat mungo-mungo paning sapucahing wukir marep babang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung mareka den prayitna semurire seka balik ing Ndara Werkudara matur nuwun sedaya lepat kula nyuwun pangapunten ya Semar padha-padha nggih nika Ndara Janaka pun dililani lenggah dampar negara Ngastina ben para garwa pitados ya Ratu Sanyaruri wis bali. Angge wong nika Ndara Dewi Wara Sembadra. Matur nuwun sedaya lepat nyuwun pangapunten. Malah kula tak nyuwun pamit niki ajeng disiki sebabe ajeng rapat RT teng Karangkadempel. Kula nyuwun pamit Ndara. Yo sing ati-ati aja kowe bocah cilik nggih. Mugi-mugi sak pengker kula sak rombongan anak-anak kula Petruk Gareng Bagong warga ing mriki tansah pinaringan rahayu widodо ning sambi kala tebih saking Rubeda Durga Mendhak Kala Sirna cinaketna marang Karaharjan. Yo. Cekap semanten atur kula matur nuwun. Menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Petruk aja lali golekane. Nggih, Pak. Slametna sing nanggap, slametna sing ditanggap, slametna sing nonton tanggapan, slametna sak kabeh-kabehane Ndara. Cekap semanten atur kula matur agunging pamatur nuwun. Kae ngurutke larasan moyo.